Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawa Ibnu Majah annahu sallallahu alaihi wasallam qala. Lan riwayatna sapa Ibnu Majah. Annahu sak temne kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi mangkanat niyatuhu al-akhirata. Manti sapane wong kok kanat iku ana apa niyatuhu apa niate man. Mesti niat orientasine man, cita-cita besar man kal akhirata iku akhirat. Jamaah mongko ngumpulna sapa Allah syamlahu ing kebutuhane man. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala ginahu ing kecukupane man digawe fi qalbihi ing dalam atine man. Wa atatan teko ing manapa adinya dunya. Dunya teko ning dekne rahimatan hale kalah. Mesti dunyane seneng ra seneng ditektir teko teng tiyang niku. Manane rezekine diparingi gampang. Waman desapane wong kanat omong apa niate man iku adin ya iku donya. Farqa mongko mecah-mecah. Dorong Jawa ngucar ngacirno sapa Allah. Farqa mongko ngucar ngacirno sapa Allah alaihi ing atase man amrohu ing urusane man. Wong sing orientasine donya iku urusane digawe ruwet. Digawe ruwet wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala faqrahu ing fakire man. Digawe baina ainaihi ana ing ngarep mripat lorone man. Lalah ditakdir buta wae fakir. To alam yati khale ora tekawi ing man. To alam yati lan ora tekawi ing man dunya sanging dunya. Apa ilama kecuali perkara, apa ilama kecuali perkara. Kutiba kang wis den takdir apa malahu kedue man. Wong sing orientasine dunya, sing ora eling akhirat blas iku urusane dadi ruwet. Terus ditakdir fikir manane selalu butuh lantoh masalah dunia ini tetap untuk sesuai jatah manu tidak sesuai keinginannya tapi sesuai nopo jatah walam ya'tihi minad dunya ila ma kutibalah wa maqala asamina wal isrun te maqala kang kaping 8 lan 20 berarti 28 an Abi Bakrin sangka Abi Bakar. Gini ku namanya Dalaf bin Jahdar Asyibli rahimahullah. Utai Abu Bakar Baghdadil Maulidi ku negara Baghdad tempat kelahirannya wal mansailan tempat tumbuhe, maksudnya tempat masa kecilnya mansai tempat tumbuhe. Sahibangan cari sapa Asyibli al-Junaid Imam Junaid. Waman lan wong fi asrihi kang ing dalem periodene Imam Junaid. Utai Abu Bakar ku Malikiyul madhab. Iku bangsa Maliki mazhabe. Asa sab'an wa samanina sanatan umure 87. Wa mata sanata arba'in wa salasina wa salasami'ah. Wa qabruhu te kubure Imam Syibli ku bi Baghdad tani Baghdad. Wa te Imam Syibli ku min uzama'il arifin wis setengah saking penggedene utawa ulama tope wong-wong sing makrifat billahi taala. Kala dawa sapa Imam Syibli fi munajatihi ing dalam munajati Imam Syibli. Nak beliau pas munajat teng pangeran dawuh ngeten, ilahi duh pangeran ingsun. Ini sak temene ingsun uhibbu iku seneng ingsun. Ingsun seneng an ahaba ing yen to maringno ingsun. Menghibahkan ingsun maka maring panjenengan. Jami'ah hasanati ing sekabiane keapian ingsun. Gusti kula kepengin segala yang baik dari saya itu tak kasihkan jenengan. Maaf fakri. Sertane fakir ingsun. Ikhtiaji tegese buta ingsun. Ingsun buta lil hasanati maring pira-pira keapian. Waduk filan sertane apes ingsun utai waduk filan sertane apes ingsun sami ini atsi tegesi apes ingsun an iksaril ibadati saking ngekehno ibadah fakih famu kohale kaya pola tu figura seneng panjenengan sayyidi duh tuan ingsun sayyidi duh tuan ingsun sayyidi bihadfi harfi nida iklan buang huruf nida. Bagaimana mungkin jenengan ora seneng antahaba ing yen to ngekekno panjenengan li maring ingsun. Mane ngekekno tasmaha tegese gawe murah panjenengan, to gawe pengampura panjenengan, nggih pengampunan panjenengan li maring ingsun.
jami'a sayiati ing sekabiane pira-pira kaelean ingsun. Toh ma'akhina kasertane semuge panjenengan, ora butuhe panjenengan. Maulaya duh tuan ingsun, duh pangeran ingsun. Jenengan semuge ani sange ingsun. Adabi tegese jenengan semuge sangka nyiksa ingsun. Fa inna sayiati mongko sak temui pro-pro kaelean ingsun la taduru ora iso bahayani sayiah ka ing panjenengan. Wa hasanah tilan sak temui pro-pro kaapian ingsun la tanfa'uka iku ora manfaat apa hasanah ka ing panjenengan. Waqat ajazani lan teman-teman ijazani ingsun sapa badul fudola sebagiane pira-pira wong sing mulya. Nggih fadil fudola an aqra'a. Yen to maca sapa ingsun badha salat Jumati sause salat Jumat sab amarat ing lawan 7 pira-pira ambalan. Ingsun dijazain gawe Senawawi. Dijazai maca sab amaratin hadil abyata ing la pira-pira bet asala sata kang telu. Min bahril wafir saking bahar wafir niku jeneng not tengene syair. Ilahi lasdulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahim. Fahab li zallati waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil azim. Wa amilni muamalatal karimi wa tsabbitni alan nahjil qawim. Ilahi do pengeran ingsun masturana ingsun lil firdausi maring swarga firdaus iku ahlan iku pantes. Kula nu mboten pantes mlebu swarga firdaus. Tapi wala akwalan ya ora kuat ingsun alam nari jahim ngatasi neraka sing panas. Di swarga ora pantes neraka ora kuat mulane aja mati wis ning kene ae. Kok ngel-ngel wong. Fahatli ya ora usah napa mati engko lebokno swarga ngamale ra cukup dilebokno neraka ora kuat wis diuripno semarat-marat lah pokoke urip. Fahab mongko kula aturi ngaturna panjenengan limarek ingsun. Nak tenggene sing terkenal fahab li taubatan nggih. Nak sing tenggene masyhur teng Jawa niku napa? Fahab li taubatan. Memiliki fahab li zallati. Fahab mongko kula aturi ngaturi panjenengan limarek ingsun zallati ing kesalahan ingsun. Kesalahane kula niku kena kula. Maksudnya ampun hitung, diberikan maknanya dimaafkan. Wa firlan kula aturi nyepura panjenengan dunubi ing pira-pira dosa ingsun. Fa inna kama sak temen jenengan iku kafir dzambil adini zat sing tukang nyepura dosa sing gedhe. Sebenarnya nek terkenal teng ujian Jawa niku dunubi misu ada dirimali terus fabli taubatan ya dal jalali terus seterusnya lho wa umrina kisun fi kulli yaumin wa dam fi zaitun efaktimali. Jare Senawawi kon pujian iku pendak Jumat bariku ping 7. Nah, saiki masjid sing nguasai ra sampeyan diamuk bid'ah malah repot kabeh. Diwaca dhewe napa. Nah, masjid kula iki jek wonten. Ya ini cek pujian ngoten gitu, tapi jamaah karek saf awal. Kene dhewean. Yes, repot nonton wis. Nah, kalau piyambak termasuk kiai yang ngalap bubar, ora wajib nanti. Ya ini yang ibadah ngajak apik. Sing bubar ya ibadah mergo ngiling-ilingan nah agama ora wajib tetep ora wajib. Kok nak nganti wiridan kabeh kok dikira agama iku berat. Mergo wiridan wajib. Tapi nak ora wiridan kabeh kok sawangane ngenyek kiai ini. Dadi ya sing apik ya sono sing karek. Ana sing napa? Bubar. Sak kula ngoten. Kula mulai alit mondok sarang. Niku sing imami mbah mun sekalipun niku nak ijek wiridan separo ijek separo bubar. Mondok kula nggih ngoten. Karena wiridan separo ijek separo bubar. Kula nate teng Lirboyo beberapa kali makmum ya ngoten karena wiridan nggih ini separo bubar. Nah ternyata khas Toreko Samarkand. Kan Bapak Sunan Bonang niku Ibrahim Samarkand ya, cara Jawa Asmara Konti. Itu banyak teman-teman saya yang meneliti di Samarkand Uzbek Imam Bukhari. Itu khasnya di sana juga gitu, masjid-masjid jamaah itu kalau ada wiridan, ya ada wiridan, imamnya wiridan. Tapi separuh sing pegawai atau pekerja do mlayu, separuh wiridan.
Artinya ada kemiripan tradisi Jawa betul ini Samarkand. Nah kalau nanti ditangkap seorang dokter peneliti sosiologi agama, itu sirine apa Gus? Ya sirine mau wiridan ngajak apik. Ya sing bubar iku go tarokhus biru khosillah nek ora wajib ya selawase ora wajib. Muga ayate fatur wa hayono, ayate fantasiru fil ardi. Yo no, saiki separo ngakoni fantasiru, separo ngakoni faskuru. Iku nek orang Jawa kok alim kabeh ngene. Muga kula ya tahu diore kiai ini, Gus samare jeneng kalau bubar. Lah aku wong alim ora wajib. Nah, apa yang kalau wiridan terus berarti ya orang wiridan. Nah, sing bubar ya bubar, sing wiridan ini. Nah, tengene Arab kan terlalu dong ya, bersalam langsung bubar kabeh. Koyo kan koyo anti gitu, salam langsung bubar kabeh. Nampare kok berlebihan. Lha bubar nek guru, tak syafaati kowe piye ku. Malah ora wajib kok wajib yo keliru. Pas niku yo keliru maksudnya. Liane ya ana sing bener tapi pas iku keliru. Yang bener ki alami mon. Masalah gak repot tenan, misalnya kiai ini setuwek memati wiridane betong dene memati. Lah sing liyane sing diurusan akeh kan. Wah, wong kan macam-macam loh. Macam-macam. Wis biasa mawon. Wong anggere sing ora wajib niku wis lawase ora wajib ila yaumil kiamat. Eleng-eleng. Dadi termasuk umdatul ulama nggih ngono nggih. Termasuk etika ulama seluruh dunia min ladun Rasulillah ila yaumil kiamah. Iku aja sampai barang ra wajib itu dilakoni konsisten. Jadi termasuk etika nih ulama aturane. Niku nak barang ra wajib iku ora oleh dilakoni konsisten. Kudu kadang-kadang ditinggal. Aja sampai barang ora wajib disangka napa wajib. Iku sirine karena apa Rasulullah nate qiyamul lail hari pertama, kedua, ketiga, keempat. Padahal itu Ramadan. Ketika di masjid penuh jamaah, Nabi hari kelima, keenam sudah tidak ke masjid. Ketika ditanya, kenapa engkau ya Rasulullah tidak keluar ngimami kita? Kata Nabi, saya tahu kalian semua nunggu saya untuk ibadah qiyamul lail di Ramadan. Tapi saya takut itu nanti menjadi wajib, maka saya tidak ikut. Sehingga ketika era Sayyidina Umar gawe traweh, piye barang apik iku apike dilakoni. Tapi berhubung sing lakoni mu Umar ya tetap ra wajib. Umpama Nabi ku traweh, maka traweh akan menjadi wajib ila yaumil kiamah. Ora loro. Wong traweh kok napa? Wajib. Akhirnya nasib traweh nggih ngaten iki. Ono sing 20, ono sing 8. Mergo Nabi ra nentokno kefiyah. Ono sing 20, ono sing 8. Nak teng kene Madinah zaman Imam Malik ku 36. Pinten? Jadi 20 pun kreatif, pun kreasi saking itu. 30 pinten? Macam-macam. Ya wow, pokoknya aturan ulama itu bareng dari gak wajib, ya niku yo gak wajib ila yaumil kiamah. Mereka nyang-nyangane hukum, nirung ngoten lagi. Nyang-nyangane hukum mbek pangeran kan ngoten. Pangeran bukan seneng nak barang ra wajib diwajib-wajib. Itu berat kanggo umat. Cuma pangeran ra seneng haram, ya pangeran itu ra seneng haram. Dan nak wajib diwajibno pangeran bukan seneng. Bukan masyhur. Kalau beri beberapa contoh itu satu tadi Nabi pas Ramadan. Kedua Nabi itu sebagai orang yang kangen sekali dengan Ka'bah. Jadi Nabi pas Fathu Mekah niku seneng pol bejene Ka'bah. Ngomongnya apa? Istilah apa? Qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tarduha. Saiki Nabi diwajibno salat madhep Ka'bah. Mpun mun salat madhep Ka'bah saing Madinah wala wali zaman Makkah ditaklukkan Nabi. Apa Mekah ditaklukkan sinten? Kanjeng Nabi. Walhasil Nabi sange seneng niku badhe tawaf niku mlebet Ka'bah. Niku ketika keluar dari Arisi Aisyah itu tendane Sayyidah Aisyah kan Nabi satu tenda dengan Aisyah. Nabi ketok seneng banget. Seneng pol, seneng ketok ceria. Oleh bahasa Aisyah itu Nabi itu thayyiban nafsi. Nabi itu ceria sekali. Setelah beliau sholat di dalam Ka'bah, sangat senangnya beliau masuk Ka'bah. Senderaknya Bilal sama Abdul bin Umar. Tapi apa yang terjadi setelah keluar dari Ka'bah itu Nabi ketok murung. Khabisan nafsi, Nabi itu murung sekali. Sayyidah Aisyah tanya, ya Rasulullah kenapa engkau tadi masuk begitu ceria, tapi setelah
engkau keluar begitu murung. Jare Nabi dawe, ya Aisyah aku getun mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nyangka iku penting. Tak ulang lagi, nak nganti umatku nyangka iku penting mergo aku mlebu Ka'bah. Wah, bahaya. Sehingga fatwa ulama itu mengatakan mlebu Ka'bah itu tidak sunat karena Nabi mlebu getun. Tapi ada ulama mengatakan mlebu itu tetap sunat. Soal Nabi getun itu aturan syariat mah enggak boleh, sesuatu yang enggak wajib menjadi satu perilaku nopo sosial. Itu uniknya Nabi. Jadi Nabi itu berkali-kali ibadah itu getun, kuwatir disangka nopo wajib. Ketiga menyangkut siwak. Nabi itu kalau ada orang makan bawang, niku duka sampai sange dukane man akala min hadat ta'ami syai'an fala yaqrabanna masjidana. Wong sing bar mangan bawang merah, iku rasa morono apa? Niku Nabi ra menangi wong rokok tekek, paham? Wong niku mun dukane ngono, wong mangan bawang istilah Nabi fala yaqrabanna masjidana. Ora oleh morono apa? Nabi boten menangi umat rokokan terus bariku templakno saka masjid dunya kulit. Bariku terus Allahu Akbar jumatan digoleki itu boten menangi. Niku alhamdulillah boten menangi. Ora menangi ngenes tenan. Niku Nabi ngene sing ngono iku wong melarat, kesayangane Nabi. Ora digedhingi iku fakir, disayangi kelakuane kok amen. Iku malah ngrepotno nih. Niku Nabi ya terus ngendikan, cuma sholat itu sikatan itu siwak ngene-ngene. Tapi Nabi ngendikan, tetap sebagai konstitusi ulama aturannya harus ngendikan laula an asyukko ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sholatin. Kalau saja tidak memberatkan umatku, saking pentingnya siwak, normalnya siwak itu wajib. Mergo pangeran kok mbok kebuli bekas tekek, pangeran kok mbok omongi, mbok munajati bar mangan barang sing tapi piye-piye ra wajib. Nabi ngendikan ketemu ngendikan laula an asyukko ala umati, andaikan tidak memberatkan umat. Lane ciri khas wong alim gak majib-majib. Mane wong alim niku jarang do gadah toreko. Kok khase toreko niku sing ra wajib koyo wajib. Wong alim pantang wajib barang ora wajib. Akhire umat wong alim ora karo-karuan kok sampean niku yo ora wiridan. Maksudnya kiai ini ramajibno iku ben ora beban, jebule ora blas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah iku bacane kula yo nyesal tapi yo iki resiko pilihan nopo? Resiko nopo? Lah karep kula ramajibno iku ben ora beban, jebule ora. Sabar. Mane iku jono toreko barang ben wong eling pangeran wiridan jumlahe sakmene madhepe ngene carane ngene. Gak ngono ya blas tenan. Tapi iku jono sing nentang sithik-sithik kados kula ben sing ora wajib tetep ora wajib. Nak pancen murside wong saleh, ulama wong saleh ya rukun-rukun mawon. Wong padha ikhlase. Sing repot penggemar niku. Nah, penggemar salah ya wajar. Wong awam ku pantese iki apa? Salah. Gawane wong awam pantese iki apa? Salah. Sajane wiridan ora kudu ngafatno Allah subhanahu wa ta'ala. Wiridan kata sing nganggo kalimat. Sing dadekno dekne iku duwe filosofi marai para pangeran. Kalau baleni malih iki, wiridan iku mulai dhisik mulai Kanjeng Nabi nganti jengben iku mesti ana kalimat sing digawe sing wiridan tapi dadekno para pangeran. Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi nganti dadi wali gedhe kaya ngoten niku nak wiridan niku ngaten. Ya Allah, hadza amni ma'al khaufi minka, fakaifa amni ma'al amni minka. Iku sing dadekno dhek dadi wali gedhe. Nak wiridan lucu, ya Allah. Kula teng donya cek seneng ngene pangeran jenengan. Suweneng bae di pangeran jenengan. Padahal kula nu ora roh, sul khotimah ta husnul khotimah. Kula ya ora roh apa mlebu neraka apa swarga ora roh. Niku mawon iso seneng. Hadza amni ma'al khaufi minka. Ini rasa aman saya. Padahal saya masih takut atas nasib saya. Nanti itu engkau benci atau saya harus di neraka. Fakaifa amni ma'al amni minka. Bagaimana rasa aman saya ketika nanti benar-benar dijamin aman. Maksudnya nak penting apa? Teng apa? Swarga. Jadi wiridan ulama itu macam-macam. Kados niki wiridan Imam Sibli. Ya Allah, saya ini mencintai engkau. Sehingga semua kebaikan saya mau tak kasihkan engkau.
Tapi kompensasi ini, keelean kula kayak kula, jadi apian kula seneng jenengan. Semua kebaikan saya pun jangan pek. Ya katanya ngeten elek kula kayak kula. Maksudnya nek elek kula kan, mumpun kula buak, mungkin kenangane jenengan kula mau apik to. Dadi ngrayu pangeran ngono dadi. Dadi yo ana ulama, yo ora terus wiridan ora mesti wiridan sampean itu Gusti. Fakir kula mun nami lho Gusti. Mosok jenengan terus teng akhirat. Oleh iki mending ngono oleh. Wah Gusti fakir kula pun lami. Bojo kula elek berlami lho. Puluhan tahun. Mosok teng swarga teseniku. Oleh iki jenenge nopo? Mane kena mati jari kiai ini didongakno wa adil zaujan khairan min zauji. Ini lama sekali mengidamkan istri yang tidak ini. Ya Allah. Tolong istri yang ini diganti. Itu digantian sama sekali berbeda. Apa perempuan ini dirubah saya tidak tahu. Tapi di antara dengan ini waktu dilusujan untungnya bujumu Rafa Arab amin. Padahal dongo itu banyak bujumu maksudnya. Kena mati kiai ya dengan ini Allahumma abdulu khairan min dari wazojan khairan jajal artekno. Ya Allah ganti dia istri yang lebih baik ketimbang istri ini. Bojone ya amin. Prono. Lah iya iki aku ora ro, maksudnya digenti cah iki cah elek digenti ayu. Apa digenti sing gitu? Apa kan cara kowe? Digenti wong apa digenti lainnya? Ini swarga pira-pira udah dari pira terkenal ya? Ketemu aja dengan Mustafa. Wah malah darah tinggi. Si tau semester tuh. Malah ketemu malah rakober gemus. Si Cies kudu parah no malah. Jadi wiridan mbek pangeran ora kudu resmi. Ya ora kudu resmi. Arabi Adawiyah wiridane parah meneh. Dene saking senenge pangeran nyesal. Ya Allah, kenapa engkau harus Tuhannya orang banyak? Dene kecewa, Tuhan yang dicintai ternyata Tuhannya orang banyak. Bukan saking senenge. Ciri khas cinta itu kan memiliki sendiri. La final mahabbah la taqbalu syirka. Namanya cinta itu tidak nerima dibagi-bagi. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Mengenai mungkar nakir itu paling bingung ngadepi wong loro. Siji Imam Sibawah, nomor loro Rabi Adawiyah. Mungkar nakir atau ngaji nahwu atau ngaji alfiyah. Bareng takok Imam Sulmar Rabbuka. Jadi Imam Sibawah niku man mausul apa man istifham. Waduh ora ngaji nahwu. Jadi mergo man cara nahwu agak mausul ya napa? Istifham. Ya akhirnya piye takok neh niku man apa Gusti? Berkomar bukan ang pengeranem sopo. Bareng Rabi Adawiyah takoki Mungkar Nakir marot juga pengeranem sopo nuwangis Rabi Adawiyah. Nuwangis minta. Matur ya Allah, engkau itu zat yang paling saya kenali mulai hidup sampai mati. Dan semua makhluk engkau harusnya kenal engkau. Ini ada makhluk masih tanya jenengan siapa? Ini makhluk aneh. Jenengan zat yang harus paling dikenali di seluruh alam jenengan. Ini ada orang, ada makhluk masih tanya jenengan itu siapa? Manis. Iya, kita kali ya jajal. Main karena kita malah semangat sampai ada kecangkeman malah semangat. Mengenai Dawei Said Muhammad itu, Dawei Said Muhammad Alawi dan semua ulama yang mendakwakan itu. Semua teks umum itu akan ditaksis sesuai rutbatul anbiya wal auliya. Kalau baleni mana iki? Semua teks umum itu akan ditaksis oleh rutbatul anbiya dan rutbatul auliya. Kalau ndak celoko. Misalnya begini, kalau sama tanya saya, Gus, apakah pertanyaan Mungkar Nakir itu semua orang mati kena pertanyaan Mungkar Nakir, marabbuka wa man nabiyuka dan sebagainya. Ya kita kalau ngomong ya umum, semua orang mati pasti kena pertanyaan marabbuka man nabiyuka. Tapi nak kowe mbok terusno tamu istisna kafir kowe. Kowe iso bayang Nabi Muhammad ditakoki Mungkar Nakir marabbuka. Nabi Muhammad takoki wa man nabiyuka. Aku nabi takoki nabi sapa? Misalnya Nabi Muhammad takoki, ya Rasulullah man nabiyuka nabi sapa? Piye jawab iki? Aku Sayyidul Anbiya malah mbok takoki.
Makanya kalau seperti itu, meskipun tidak ada istisna dalam teksnya Nabi, kita pasti mengistisnakan Nabi. Nabi pasti tidak akan mengalami pertanyaan meredukan Nabi. Begitu juga para wali, itu tidak akan mengalami pertanyaan itu, karena teks tentang wali adalah ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzan. Terus lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mereka itu pasti seneng. Saiki Mungkar Nakir datang sangar, jarene gowo goto terus ngawur ngono. Gowo goto mripate jarene wabang macam-macam. Kowe iso bayangno kekasih Allah dipethuki Mungkar Nakir. Kan gak di akhlak. Piye-piye etikane wali ketemu kekasih Allah kudu muni nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi semua wali itu kena aturan bahwa malaikatnya Allah kena aturan harus tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Semua malaikat kena aturan. Kowe nak metuki waliku kudu ngekei tafsir, ngekei berita gembira alla takhafu. Lha saiki terus malaikat Mungkar Nakir petentang-petentang gowo apa? Godo. Kan aneh. Berarti dia enggak tunduk sama konstitusi yang diharuskan kepada malaikat nak metu wali Allah takhafu wala tahzan. Paham sampeyan Mas? Gelem ra gelem nek kudu maca ganteng apik sopan. Lho mati to jenengan terus takoki sing apik lah pokoke sing apik. Piye-piye teke wali ku lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Tapi setiap kita sebagai ulama nang rangno pokoknya kabeh wong ngalami ditakoki marobuka wis ngono. Kirasan rangno istisna. Engko mulai tem sing waras istisnakno dhewe, sing ora waras ora paham wis ngerti-ngerti mati. Wis ngono wae. Lah ora ngerti-ngerti mati kok. Masa mau bodoh iki ya, jebule aku ora dipethuki Mungkar Nakir ora ditutuki berarti ke wali. Nah ora oh bener Pak Kiai iku ternyata ngono wae ora dhewe ngono wae. Paham tak maksud e? Mulai dhewe ulama-ulama semua teks umum di Quran itu ulama ora perlu gawe istisna terus. Tapi ya ora terus ilmu dimatikan. Iku mau aja sampai ke bayangno Nabi Muhammad ditakoki waman Nabi Luka kan jadi aneh. Masa Nabi Muhammad takoki waman di Luka. Aku sembawa Islam cepet takoki. Yo aneh. Mulane belasan Muhammad, kowe yo gak iso kebayang kita bayang Nabi ku ditakoki. Begitu juga hisab. Kabeh wong dihisab. Terus ke bayangno Nabi yo kena hisab. Wah ngeyak Nabi kok di Nabi. Wong Nabi posisine wis nyafaati umat kok malah diaudit neh. Wah ora lucu dong misalnya wong sak donya ngenteni. Hisabe Kanjeng Nabi Muhammad kan nyek. Ya ora ngono niku Nabi Muhammad ora kena hisab, para syuhada ora kena hisab. Wis kelase mun panitia kiamat mboten derek-derek. Itu masyhur kan. Nenggone tek-tek hadis syafaat itu ketika ada hisab, misalnya ono hisab. Jadi misalnya malaikat tukang hisab itu, jadi hisab Ruhin, hisab Mustafa. Itu Kanjeng Nabi jajar Allah, jajar Jibril. Jadi Allah, Jibril, Nabi. Itu terus di belakang itu ada beberapa ulama, beberapa wali. Nah, orang-orang ini itu nggak kena hisab karena dia sebagai saksi. Beliau-beliau ini jadi saksi. Mulanya disebut fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'in apa? Syahida. Mereka ini saksi. Sampai saya kita bedai di pengadilan itu saksi itu enggak yang kena kasus. Saksi itu tidak kena kasus. Dia hanya jadi saksi. Kalau tersangka ini benar-benar mengatakan demikian atau tidak mengatakan, artinya dia tidak duduk di kursi pesakitan. Mulanya kabeh ulama itu hampir ijma. Jenis saksi itu para nabi dan para ulama. Itu ora kena hisab karena kalau kena hisab berarti dia posisinya tidak saksi di mana-mana duduk di kursi pesakitan itu tidak saksi. Terus Nabi nginventarisir. Misalnya terus bareng Ruhani dihisab takoki, bener matiku matem. Terus didelok, suwi ora jelas raine misalnya. Nek sing jelas langsung ya, nek sing ora jelas dok suwi terus. Akhirnya ketara kan sesuai. Oh nggih Gusti. Ya wis lolos. Jadi ya seperti itu. Meskipun di tek-tek enggak ada taksis, kesannya semua orang itu kena apa? Hisab. Tapi yang terlalu buruk atau jelas buruknya malaikat yang mau kangelan. Misalnya Fir'aun kok dihisab malaikatnya kan ya kurang pegawaian. Mengkaruan elek kok dihisab. Makanya apal Quran itu 30 juz. Di antara aturan hisab adalah
alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Terus ulaika alladzina kafaru terus fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna. Wong sing jelas elek iku fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna. Orang-orang ini tidak saya dirikan timbangan mergo ora ono gunane. Firaun kok misalnya malaikat diutus pengiran kan malaikat Firaun hisab apa nih Gusti saduk nunggu kan mesti ngono juga gak kebayang misalnya Allah ngendikan saya kan malaikat Ibrahim Muhammad mahuku hisab lha wis putih tuh kekasih jenengan kok semuanya sinten. Makanya berarti ada orang yang terbebas hisab karena jelas benar kayak para anbiya, ada yang jelas tanpa hisab karena jelas salahnya. Lah salahmu ra melok loro-loro iku. Lah iku terus kena, jadi bae kena. Lah kowe kena faman takulat apa mau sing kena khofat apa napa? Sakulat. Tapi tak warai carane. Pokoke kowe ning urip tak warai tenan. Nek ora golek apa nang akhirat. Paham? Pokoke kowe kudu ngafatno la ilaha illallah sing ikhlas. Wis sak urip pisan lah pokoke ikhlas. Iku ora ngarah malaikat wani kowe. Tak jamin. Masyhur. Ke malaikat itu rawani tenan. Malaikat itu wedinan sama malaikat itu kendel kok malaikat wedinan. Kendel itu perkarane manusa nak maksiat kendel malaikat itu wedinan. Itu di hadis-hadis termasuk yang saya baca di Musnad Ahmad. Nanti itu ada orang yang ketika ketemu Allah, ini kalau waca hadis, kalau apa hadis? Inna wa ta'ala istakhlasa rajulan min ummati. Istakhlasa itu didewekno. Rajulan min ummati. Terus ketika di dalam pangeran itu di depan umum. Pangeran itu punya adat kalau menghisab itu di depan umum. Nanti itu hisab itu di depan umum. Jadi kalau kalian ngerti sobat rohin hiswarga neraka karena hisab itu harus di depan umum. Dimana dipermalukan nak bener ya di untuk Nobel di depan umum, kalau jelek ya dipermalukan ya di depan umum. Karena tadi harus ada saksi, harus ada apa? Saksi. Ketika sudah dengan Allah saja, tapi masih dilihat orang banyak. Tapi ditimbali gambar memang. Terus ada bab dokumen kesalahan itu madul basar. Fayan syuru alaihi tis'an wa tis'ina sijillan. Kullu sijillin madul basar. Terus di situ ada bab kesalahan dia. Itu jumlahnya kira 90 bab. Setiap satu bab, satu kotak itu madul basar sepanjang melihat dia. Itu sepanjang itu dawane. Jadi mulai lahir nganti tua, nganti mati warnanya salah tok. Wis kok ngono. Nguyen salah tok uripe. Ngaji wong galau bojo, kurut tuh bojo ora di rumah. Kok pas ngaji, wes turu. Dadi alasannya ngaji golek ilmu, kok pas ngaji turu. Kok bojo ora di rumah, dari tawakal. Dadi wis orang tempat bojo ngadol pangeran tawakal kan bulet. Bulet pokoknya bulet. Lho pengajian boleh duit dari syiar bulat pokoknya seumur itu bulat. Nah terus entah deh nih pengiran juga apa tak kok gimana apa malaikat saya sentimen sama kamu sehingga ke si ditulis LS dok pengiran juga tak kok no apa pakai hadis azulamat kata berarti apa malaikat penulis kamu itu sentimen baik gue mulanya terus sing ditulis LS entok ambil ora bahkan Gusti mereka semua sudah benar. Terus apa saya yang berbuat salah pada kamu? Enggak Gusti, jangan benar. Bang, dari pangeran, tapi dia ada keapian. Itu pangeran ngebono kotak cilik sitok bisa. Terus dari pangeran gak lumayan contoh bala inna indaka inti hasanah. Aku ada keapian sitok. Saya itu mendingan ya Allah, mahadil bitoko mahadil sijillah. Lalu satu kebaikan yang kecil itu dibanding sekian keburukan itu gunanya apa? Dari pangeran, ora dong gunanya akeh. Malaikat diceluk. Timbang semua kesalahan ini sing madu basar sepanjang mata melihat dengan satu kebaikan ini. Faidan fihi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Malaikat diomongi didhawuhi oleh pangeran. Kabeh kesalahan iku dakok ning kifatil mizan. Ana mau kiai maca kafah, nek wong Arab maca kifatil mizan. Jadi timbangan model kuno kan ana satu kafah ning satu napa? Kafah kok dajin kuno. Semua kesalahan didakok. Fred, itu wow, 99 bok sing per bok madul basar. Ya ya wis tok didakok ning kono. Malaikat diomongi mbek pangeran. Ya iku ana kalimat la ilaha illallah ambek kuwabe kesalahan.
Ya malaikat mesti sepakat. Sing wani ngalahno kalimat jenengan sinten? Malaikat itu kurang ajar tenan nak nganti menangno kesalahan ngalahno kalimat gak ada akhir. Malaikat wani, sing wani sinten Gusti memperbandingkan kalimat jenengan dengan kesalahan. Mulane fa yasqulu ma'allahi syai'un dibanding kalimat Allah mesti hancur kabeh. Kowe wani ayo kabeh kiai-kiai mulane wong terlalu khusuk khawarit. Khawarit itu bayangno kesalahan mbek Allah itu menang kesalahan. Mung Allah sing duwe langit bumi sing iso nyepuro kok Allah kalah ambek goblok. Kowe iso bayangno Allah kalah wis iso. Gak iso. Wani fala yaskulu ma'asmillahi ta'ala syai'un. Ora iso ana kalimat dalil kok kalah ambek kesalahan. Bumi malaikat geblek tapi apa ngalahno Allah? Ambek apa? Piye-piye Allah itu Allah, liyane jenenge ghairullah. Berarti kowe padha karo muni Allah kalah ambek ghairullah. Fala yaskulu ma'allahi ta'ala syai'un. Enggak ada yang bisa menandingi berarti ismullah. Niku hadis. Mulane kira usah kaget, kira usah dadi khawarit. Mulane ana wong kafir 80 tahun, saya jawab, wong kafir 80 tahun. Wes lawase kafir. Terus saiki muni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah marratan wahidah. Pisan kok. Kafir 80 tahun dihapus gak? Saya menjawab. Dihapus. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kenapa? Karena enggak kebayang dalam etika kita bersama Allah ana kalimat la ilaha kok kalah ambek kesalahan. Paham ya? Mun sampean ngandel kula. Lah nek soal kita hati-hati. Kita hati-hati. Redaksine aja muni kalah. Ora pantes kowe nggawa kalimat sing suci la ilaha illallah. Kemudian Anda mengotori atau menodai kalimat itu misalnya dengan maling, dengan korupsi, dengan zina. Itu bagus, tapi kalau coba bayangno kesalahan itu mengalahkan apa? La ilaha illallah. Lha iku sirine kena apa Nabi kadang ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalahu jannah. Terus sahabat apa wa in zana wa in sarqa ya Rasulullah, meskipun pernah zina pernah maling Nabi jawab wa in zana wa in sarqa, karena enggak mungkin kalimat ini kalah oleh apapun. Ya soal ikhtiar ya ikhtiar, misalnya ikhtiar tapi nak sering dosa kok nang suul khotimah mergo kalimat itu dicabut. Enggak apa-apa kalau Anda ikhtiar tapi ora usah kecangkeman. Faham, ya rasa kecangkeman bayangno nek Allah ku melihat apa? Napa kesalahan. Piye-piye kesalahan ku ghairullah. Allah ya Allah, kok iso bayangno Allah kalah ambek iso bayangno. Nang kula rasa nang mbok khusyuk. Mungkin sampai kula teng mriki bahasa ora amuk Mustafa kok khusyuk. Kan gak amuk khusyuk saya kena beblasen. Dene apa saya kula ora iso khusyuk balik wedi kula. Akhirnya bingung terus lara niku. Wah, repot. Wong amatir wae didikane napa? Dadi wong iku suwe kula suwun, sing ngaji kula sinten mawon sing seneng kula. Mbah kapan mbah di mana saja, mbok latih ngafat la ilaha illallah sing ikhlas. Nek ngimami masjid mungkin ngafatno ben nangis, mergo ana audien. Mbok nek pas bingung lafadzno ikhlas perkarane hubung aku dhewean Gusti. Tak lafadzno ikhlas mergo ora ono wong. Nek pengen ikhlas wis bukti gak ikhlas. Ane bamak semua atau tiga kancane bamak semua Bali Maksum. Nah, terus ada keluarga lasem. Tiga kancane. Beliau kan termasuk kiai santri akeh zaman niku santri kata. Kancane nak melok ya jangkar. Biasa ide gede kanca mondok. Yo. Sengaja ini rata wiridan, saya nggak masuk wiridan terus. Kena bersolat wiridan, nggak kayak gede. Iya ya wiridan. Waktu bisa sampai santri muda, nggak kiai kok bersalam pencing. Kancane ya semuanya tenang. Tapi waktu kiai ini yang lalu kejuakan. Nah terus, iya, macam kalau enak kiai bersalam melayu, orang masalah. Aku isin aja. Lalu cuma ikhlas. Cerita kancane, ini aku jenenge ikhlas. Yo pertama ngono sesuai lali. Lepas lali itu ikhlas. Makanya di kiai-kiai lasem itu masyhur kewenan. Ikhlas apa lali gitu perkara itu. Ikhlas apa
lali. Jadi pertama aku dia mau wiridan suwi demi santri ini yang terus rutin sesuai kan lali. Nah pas lali itu ikhlas. Semuanya tak kok ikhlas itu apa? Lali gitu. Ikhlas itu apa? Lali. Wangel tenan ikhlas itu dilatih. Wong niku keras ya mbek wong Khawarij. Wong Khawarij itu pecundang. Wong darani keelekan kok iso ngalahno pangeran. Dadi dekne delok wong mukmin wis salah itu. Dadi cara wong Khawarij wong katokan cekak kok mara masjid. Wis dosa buka aurat kok mara masjid. Padahal kaya Nabi nek ana wong mara masjid itu dosane ceblok. Meskipun Nabi ya dawuh nek ana buka aurat itu ya dosa, tapi Nabi ya dawuh nek mara masjid itu dosane ceblok. Itu terserah malaikat menang cebloke kok menang kok. Sekepen piye bodoh-bodoh dhewe Kanjeng. Pangeran ada wono faida kudiatis sholatu fantasiru fil ardi. Nek bar salat langsung bubar kapopo ya dawuh pangeran. Sing utus wiridan ya dawuh. Wis bener sedengan ngono sing bubar. Ana sing wiridan. Nang kok sing wingi wiridan sesuk bubar. Sing sesuk bubar kadang-kadang melok wiridan. Nah sapek itu ora. Iku alim alamah bagus iki. Iku ilmu kelas tinggi. Nyatanya udah serang kabeh kan sering bubar terus kadang-kadang yo wiridan. Kadang-kadang sing wiridan yo sesuk. Kadang sentimen dia ini, kadang urusan kan kompleks. Untuk daerah kula niku anggere ana kiai iku sing khutbah, waduh rak suwi. Mergo ngerti jadwal khutbah bareng sing guru-guru wae tapi yo wis suwi mesti. Ora mesti suwi. Aku terkenal enggak ono mayit donga senengane wong kula terkenal apal Quran, terkenal nyafaati dadi sering nek mati wasiate kanca lati kula. Mergo ya disenengi wong, sebab nyolati cepet. Pikiran wis sederhana, pangeran rasa dirayu suwi-suwi. Apiane pangeran itu permanen, rahmane pangeran permanen. Ora rayu suwi ora padha ya tetep apiane ngene. Oh mangsamu apike pangeran dokseran, nek rayuane oke, apian ora oke. Pangeran ora ngono iku, pangeran apike wis permanen. Aku semagapku ngono. Tapi kalau kudu ati lho ngomong ngono sanutan aku. Saya tak bedhei, api ane permanen apa musiman? Api ane pangeran. Permanen. Permanen ku ora iso terganggu kok suwene wong. Dungo mbok ora. Ini madzhab kula men janut dosa men anut. Tapi kula kadung dadi ora iso. Ora iso anut sampean. Sampeyan anut kula butuh sekian tahapan. Imam Syafi'i nanti digedingi tiang kata, gara-gara adiknya dinteni tiang kata, kan ngimami mayit. Bareng dugi, mbak Donyolati mau dongeng ngeten tok. Gusti, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa tiang niki. Kalau itu gak jadi kebutuhan engkau sebagai Tuhan, ya rasa dilakoni terus mulai. Wis ngono tok. Keluargane ku gremeng. Piye dinteni tenan-tenan mudungane ngono tok. Terus keluargane dipeni mayit, temiku di sepura mergo dongane Imam Syafi'i. Ngono tok. Ya Allah, menyiksa mayit ini gak jadi kebutuhan engkau. Engkau nggak butuh menyiksa ini, tetap Tuhan. Sekiranya tidak jadi kebutuhan jenengan, ya barno mawon. Betul. Mulane kabeh donga iku wa anta ghaniyun an adabi. Engkau tidak butuh menyiksa dia terus ditiru ulama-ulama. Ulama sing niru kadang mau apalan tok ora roh, tapi sejarah itu wa anta ghaniyun an adabi. Jadi ya, tapi cara kok sing nyangoni lah kan rugi tuh. Wah, asem. Apa-apa kadang kandel sebule. Bangunnya dagang tapi iya nak demane suwi ampope kantor nak sedilo sithik kadang saibul musibah saibul mayit itu ya kacau. Nanti dari bapak aku mau demane mayit mbek nangis. Lah sepundi Pak? Wedi darah Pak, wedi darane njuk sama akeh. Mereka kata masyarakat yo lucu, gerki ini sama itu ada oke, terus anggarannya ya oke. Repot. Cara kula aneh-aneh masyarakat itu cara kula bener Imam Syafi'i iku. Api pangeran itu permanen. Paham api pangeran itu? Tapi sampean ora usah anut Imam Syafi'i anut kula. Iku butuh makom tertentu. Karena sampean niku anut tuh gawe-gawe ora kok rasa sing rubah. Kamane ilmune iku ilmu apa? Fotokopi kan yo repot. Semuanya anut umum wong ae. Ini anut apa? Umum wong. Tapi nek kula nganti sakniki keberatan, donga kesuwen keberatan. Kok apike pangeran apa? Permanen. Jadi kalau balani malah iki. Aja geman bayangno Allah itu kalah oleh siapapun. Mulane kabeh donga ngoten. Kula nggih ngerti Gusti dosa kula nuluk wadah. Tapi kowe kudu yakin nak maghfirah Allah taala ya luwih kathah. Mulane donga sing diajarno Kanjeng Nabi,
Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Ya misale ngarepe wong akeh min dzunubina min amalina. Sampeyan piyambak nggih. Rahmatuka napa Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Mergo piye-piye iku wajib. Kalau akhir-akhir ini sinau kitab karangannya Habib Salim Asyatiri. Karena saya butuh sekali kitab itu karena kita sudah tidak menangis Said Alawi. Said Alawi itu abahnya Said Muhammad itu kan dulu mufassir. Kalau Said Muhammad kan lebih terkenal muhaddis. Saya punya karangan beliau banyak, kados Faidul Khobir, kados. Tapi sekarang itu baru diterbitkan di akhir-akhir niki. Tafsir Jalalain dan tafsir Ibnu Katsir. Ketika Habib Salim Asyatiri ngaji sama Sayyid Alawi, abahnya Sayyid Muhammad. Terus saya punya 2 jilid. Boleh ya radi angel karena masih belum beredar di toko-toko. Itu diantara yang beliau ceritakan itu, ada seorang wali itu doa di depan Ka'bah yang diceritakan beliau. Dongannya dia mirip dongan ini. Mirip dongan kita, tapi dongannya nggak tahu apa lah. Dongannya nggak di depan Ka'bah beliau dongan itu. Ana mutnibun, ana mukhtiun, ana asi. Huwa ghafirun, huwa rahimun, huwa afi. Qabaltuhunna salasatan bisalasati wa sayahliban awsafuhu awsafi. Dadi nak donga yo ngoten kados kula wae. Gusti kula nggih ngakoni dosa kula kathah. Salah kula nggih kathah. Pun kula niku wong ra bener, salah kula kathah, dosa kula kathah. Tapi jenengan nggih sepurane kathah, rahmate kathah. Ora ana critane sifate jenengan kalah mbek sifat kula. Bangkune sing pangeran ta ora ora ketang. Jadi ya wong dosa tapi ngawur, tapi malah dadekno di sepuro. Ora kok nangis. Sepundi Gusti dosa kula kathah di sepuro saged ta mboten. Kok nyek pangeran jare iso. Dadi dene ndongane Gusti salah kula kathah, tapi nyepurane jenengan lho kan ora ana critane barang sing saking kula ngalahno barang sing penjeneng jenengan. Gamane wasaya huban ausofuhu ausof pasti sifat engkau mengalahkan sifat saya. Lu soal kue ikhtiar di ikhtiar, misalnya berbunyi nangis istighfar, ora masalah, tapi ikhtiar. Kue rasa terbersit, nak dosa ora kena di sepuro. Tapi istighfar ae. Dia ngilangi ujub, ngilangi takabur. Tapi ora usah terus sawangan wangil di sepuro. Lan jogeman seneng khusuk teman-teman ku jogeman. Nggih, semoga wong khusuk dihormati, tapi ora usah mbok senengi teman-teman. Fatwane bahaya pesen. Fatwane bahaya banget. Zaman akhir, dunia wis rusak kabeh, ra ono wong bener. Wis rusak kabeh, par kiamat. Aku iso muni rusak kabeh, mangsamu zaman akhir rusak sing gawe sapa? Sing gawe sapa? Zaman ruwet ngene sing gawe sapa? Sing gawe Allah. Terus Kanjeng Nabi nerangno zaman akhir rusak kabeh, rusak. Lha Nabi ini bener kok bedene kecewa. Lha iya Nabi ini ketok bener sedekah Rasulullah yang mensifati zaman akhir Lalu Nabi kita bener kok dekne kecewa. Ini tahu ngaji tau ora. Mestinya sedekah Rasulullah Nabi ku hebat tenan. Prediksinya, analisisnya tepat. Wis ngono kok angel lho. Kok repot. Kok apa? Kok repot. Kadang kowe iso dibantah. Tapi Gus nak dunia wis rusak ini parah mbek adab. Ya kowe sing parah, aku ora. Pas dunia rusak aku cek iktimat mbek Allah. Itimatku ambek maghfirah Allah ora itimat ambek ngamal. Lah kowe itimat ambek ngamal. Rupa-rupane nak dunya ora rusak para rahmat, nak rusak para adab ora pikiran. Nak pikirane agama ora mesti ngono. Umar itu preman, jadi paringi tobat yo gampang ae. Khalid bin Walid yo preman, diparingi tobat yo gampang wae. Paham ya? Salah bah tukang ning masjid, paringi suul khotimah yo gampang ae. Wong pagi pangeran gampang kabeh. Inna dzalika ala wahina ya sirah apa ora pangeran geremeng geger mereka ruang. Kadang coba berarti jangan ra peduli. Aku peduli mek sifate pangeran. Nah pangeran uga furu rahim. Dia peduli mek geremengem dhewe. Dadi iki ora pangeran, ora geremengem dhewe. Karena ternyata tipikal kayak ini pada istrinya juga komentar seperti itu, pada tetangganya, pada orang sekelilingnya seperti wong tipikal ngene iki gampang ngeluh. Jajal wawancarai disambi
Ngomongnya dindi, ratane rusak, ngopo-opo ra tertib. Ora kok ilang keluarga piye bojo wani men wis pokoke jenis wis ngono. Terakhir korbane agama, paham? Tapi jenis apa? Jenis ngono. Ya tak warai gitu. Jadi kena kepengin bayang malaikat. Malaikat itu sapa? Malaikat itu wong sing mesti nak ngadepi kekasih Allah, dekne kena aturan kudu ngumumno Allah takhafu wala tahzanu. Jadi innal ladzina qalu rabbuna Allah tsummas taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wes saiki jelas malaikat ketika ketemu kekasih Allah itu wajib ngumumno nak ndekne ora oleh wedi, ora oleh takut. Saiki nak mungkar nakir dengan penampilan menakutkan berarti ndekne menentang konstitusi aturan seperti mulane senajan ora ono istisna tentang soal mungkarin wa nakirin kita yakin nak Rasulullah para sahabat termasuk istisna dikecualikan dari ngalami ditanya mungkar nakir. Paham ya? Cuma kena mulang ya rasa men gawe istisna. Udarane kiai istisna kan malah repot. Darane kiai napa? Istisna. Tapi kita kudu yakin mosok wong Kanjeng Nabi misalnya nyifati wong mati syahid. Orang sekali mati syahid sebelum darahnya jatuh ke bumi rohnya sudah langsung Orang Nabi buat takoi. Lalu tentang hadis Anda tentang pertanyaan mungkar nakir gimana ya Rasulullah? Ya ora ono ngono-ngono nang makome wis sesuai Nabi ame mbok somasi terus. Lah ya wong sing mati syahid sebelum darahnya jatuh sudah diangkat ke surga. Ngalami enggak pertanyaan mungkar nakir? Enggak ngalami. Mulane ono wong ning surga takoki, apa tadi Anda melihat neraka? Enggak, saya tidak melihat neraka sama sekali. Tapi kata orang semuanya lewat neraka, ya tapi saya tidak melihat. Kita betul-betul yakin wa in minkum ila waridha. Semua orang pasti ngelewatin neraka. Tapi ada orang-orang yang diterbangkan Tuhan yang enggak perlu melihat neraka, mergo diterbangkannya terlalu tinggi sehingga nah kowe kan kena ababe to. Terus mesti terasa. Lah sing ngangkon liwat kono sapa? Kowe kan wis latihan, jare mergo cilik landep pasti latihan. Nah jadi lah perlu latihan. Kau jadi wali ini pangeran naik. Kau liwatnya kayak kilat gusto. Nah Dewi Kanjeng Nabi faminhum albarkul khotin sebagian kayak gila. Jangan liwatnya liwat, bukan menafikan. Tapi dari Kanjeng Nabi kabeh liwatin rokok ya liwat tapi diterbangkan kan nggak masalah. Mau ada kebakaran Kalimantan Sumatera nanti ini pesawat kan nggak masalah. Cuma masalah kan keliwat ning tengah. Lah sing ngongkon liwat kono sapa? Itu aneh-aneh wae. Jadi Mustafa nak bayang non-rokok, nak ngaji-ngaji liwat teng siratal mustaqim. Wah niku lincip Pak. Wah niku sinten mawon kepleset. Wah pikiran dititeni Mustafa mesti sinten mawon kepleset. Kepleset tenan nek niku. Undine gawe kok itu sinten mawon. Jadi malaikat, oh iki milih kepleset iki. Dia nak ngaji aja muni ngono. Dirubah yo. Dirubah. Sinten mawon sing liwati siratal mustaqim. Dia liwat mawon. Ora sandrangno sinten mawon. Wah. Yo aku dubi kali kowe kena omonganem dhewe. Yo ora ngaji dirubah. Yo nek ngliwatin rokok panas ora jare. Panas. Mari Mustafa kadang khusus salah alamat tapi dene. Khusus tapi salah alamat. Untung ketemu kula, aduh dadi khawarit. Nah tiang-tiang para pangeran ku ide wis neraka wis dianggap kancane ngono wis. Mulane jare Burda sing aran Burda kita kan sering maca Burda. Imam Busiri jenenge Muhammad. Busiri parah tenan. Jadi dia lara valid mati separuh. Dulu dia itu penyair. Terus dia madheh Rasulullah, mimpi ketemu Rasulullah, diusap terus mari. Kila dikei burda, gitu dikei kemul terus mari. Nah darani burda. Tapi sing mesti bur'ah. Bur'ah diusap Rasulullah terus mari. Rungokno diusap Rasulullah terus napa? Iku diantarane ngeleme kanjeng Nabi ngeten. Jadi dekne wede tenan. Nah, dia takokin rokok yo. Kan dekne di gurune yo. Nah adus itu negone padusan. Ngerti ya adus negone padusan apa? Hamam loh hamam. Neng Arab nak musim dingin kan adus neng pemanas.
Lalu banyune diciprat-cipratno ning murid. Neraka rasane yo ngene iki. Murid semua kok cocok banget. Sajane neraka itu tetep panas, tapi panasnya neraka itu gampang ngalahin neraka. Ketika Imam Busiri mensifati Quran, ayatu haqqin minar rahmani muhdatsatun qadimatun sifatul mausufi bil bidamina terusé terus lam takarin bi zamanin wa hiya tukhbiruna anil ma'adi wa an atin wa an iram. Terus beliau di antara mensifati ayatullah itu Quran, ya ayatullah itu mensifatinya begini. Intasluha khifatan min farrina rilado atfa'ta harralado min wirti hasyami. Intat lulamun moto siro haing ayatir rahman, maknanya Quran. Khifatan krono wedi min harrina rilado sangking panasin roko lado. Dawu Imam Busiri atfa'ta mongko mateni siro harralado ing panasin roko lado. Ndak nganti wani. Neraka piye-piye iku makhluk. Quran iku kalamullah, wani makhluk nyiksa kalamullah. Mulane termasuk dadi syafaate Quran. Wong kok ketemu pangeran ijek apal Quran neraka ra doyan, mergo neraka ra wani ngobong kalamullah. Bangun ndek akhlak tadi ya. Itu wis masyhur, makanya Nabi ngendikan fa inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing ana Quran iki neraka iku makhluk, wajib ta'zim ning kalamullah. Sementara wong iku nggawa kalamullah. Mulane Imam Busiri pede ngendikan intas ruha khifatan min harrina rilado atfa'ta mongko mateni sira. Jika kamu membaca Quran karena takut neraka lado, maka kamu membunuh atau mematikan. Itu kudu iman. Masalahnya nek ora bakat mlebu swarga. Lu Quran apalan sithik sampai mati lali. Bareng dites pangeran ndi kejere apa tak semak. Alhamdulillah masyaallah rasul bolan-bolan. Mulane ke donga, mulane semakan niku cukup ning ngarepe manusa tok. Sekali-kali semakan ning ngarepe Allah. Mulane kula nu alhamdulillah kula nate maca Quran khatam fi shalat. Iki pikiran kula sederhana, wong gak men semakan ngarepe piye bisa-bisana tau semakan ngarepe pengiran. Kula khataman 2 bulan setengah. Kuwi nek kula lali tak baleni, ra ro maknane tak baleni. Fi shalat. Kula nate khataman Quran fi shalat. Nggih giling-gilingan. Jadi sebenarnya semakan ngarepe pengiran niku wis pede. Piye tahu tak waca fi shalat. Mane Imam Sinten Sayyidina Utsman niku yo maca Quran khatam fi shalat, Abu Bakar, Imam Syafi'i, kabeh ulama iku tahu khatam Quran apa fi shalat. Terus kiai-kiai pesantren do niru-niru tapi jujusan niku mau. Sedina sak juz untuk tanggal 2 Ramadan. Tapi nak salah ra dibaleni, perkara kan isin. Iku jane dibaleni dhewe ning omah paham nggih. Biasanya kan gue kru ini, imam sitok terus kru gurine loro sing apal. Engko nek salah krune sing nopo? Sing ora ada bantah-bantahan. Kula nate ra dhewe ora jare. Wa ma tak malu nak hobi jare makmume basir. Imam teh gak terima untuk hobi. Sing mampu tuh basir. Sing mampu aku dia Al-Qur'an. Yakin kula nak perkara imame yo gengsi. Terkenalannya nang keliru khobir basir kan yo gengsi. Ndekne macane khobir. Ini nek makmume iku. Basir cari makmum khobir. Badan imame yo dapat juga badan. Sesuk makmume ra kuat. Delok iki Qur'ane. Wah, ya batal untuk delok Qur'ane. Nek jabatan khobir basir gak batal. Cara fikih nak kalimat cek Quran atau wiridan gak membatalkan salat. Debatnya panjang lah kerja khobir basir. Wis mau ora kuat. Delok Quran. Repot. Tapi kalau di Mekah itu bagus. Karena profesional delok sak dunia. Sebenarnya kayak Sudes, kayak Hamidi semua lah Imam Masjid Haram itu di belakangnya ada 4 orang hafid, ada orang 4 hafid. Itu sekali mamang itu diam hafid. Kalau kita ini bolak-balik, saya kan berkali-kali sholat di Masjid Haram di Medina. Sekali imam salah itu diam atau ragu saja diam. Ketika diam itu yang di belakang harus ngerti sandini langsung melafadzkan kalimat yang dimaksud. Dan itu orang ketok bulat kayak debat khobir bebas. Wah, badan itu tak, wah ini pinter juga sandini. Jadi agar sekali mamang, bandek deh. Orang memaksakan terus bulat, paham ya? Misalnya ya, ayat wa hatukum takuna ucam atau munafiq wa ana fin tajrim. Soalnya kalau mamang mandek deh. Tapi saat mandek itu juga yang belakang langsung melafatkan. Terus dia ngiling kan apalis dunia selanya kan mungkin dia lupakan karena nervous macam-macam lah.
Aku coba elingannya angel. Karena paling salahnya itu tak lalis ganti kulo ae dasare tak. Kalau di Indonesia ngoten. Ada yang kayak maca sapi hisma atau laili kok lali. Oh, mesti balik kanan. Dulu karena kan karepe engke Jumat-Jumat maca surat panjang jebule lali. Tapi lali nek hafid kan memorinya kan kuat. Mau lali kan ya sunnah basariah lali. Gampang mus ngelingno, tapi nak lali wangel ngelingno. Ganti kulhu ae nek sene wis solusine ganti napa? Wa sayyidan wal asqal ladzi iki sing atqa apa sing asqa. Bolan palagi. Sahabat korfa yuksa wa tajannab wa sayyidan ada mata bikin cepet-cepet Bismillahirrahmanirrahim. Cari Pak Mubin lakukan orang si angka itu. Jadi nanti Arab Saudi kan jenis terpola. Jadi tak kita ini bolak-balik. Kan kadang baca surat apa yang nggak populer misalnya juz 6 itu kan kita kan mak ketoro sekali. Kalau mamang itu ketoro sekali. Itu belum bulat sudah diingatkan sama yang belakangnya. Memang mungkin sudah ada sandinya seperti itu. Udah akhirnya pas di syuting TV saat dunia kayak nggak ada masalah kan karena memang langsung benar gitu loh. Jadi menangnya malah kesannya kok tafakur. Maksudnya keren. Nanti Solo kan nganti konangan. Yang kula nate ya Allah diceritani ku kuwi barbar. Ana khotib karepe engkek dalil iku. Iku lho falanu khiyanahu khayatan oleh maca falanu khayanahu falan aduh baba lereni apa dalil milih ayat sing angel falanu anu khayatan to banget mau rilat gak biasa wis dugale koyo ya mana tuis sama akato yisijil lilil kutub wah iku nak santri latihan kato yisijil lilil ya mana tuis sama akato yisijil lilil kutub ditawarai. Jadi ajane imam sing hafid iku kudu duwe sandi. Jadi ora usah ngenteni napa? Ora usah ngenteni napa? Bulet. Difaham ya, dados neraka iku piye-piye sifate iku makhluk. Makhluk itu tunduk mbek khaliq. Quran iku kalamu wa. Mesti neraka iku rawani kalamu wa. Mulane Nabi ngendikan ning sebagian hadis wa innan nar lam takul atharos sujud. Neraka koyo ngono panase iku lam takul atharos sujud. Batukmu tanganmu sing tau mbok go sujud iku mesti ra bakal dipangan neraka. Kayak apa kalau semua tubuh kita itu sujud. Selama ini sing sujud kan batukmu tok nganti ngecak. Tapi hatimu kan jek berontak wae mbek pangeran. Sawangane sujud. Tapi bar salat ning ati nasib kok ngene lho, caca urip ora tape. Kamu enggak pernah tunduk terhadap apa yang diputuskan Allah Subhanahu. Gayane sujud nganti buta. Bar sujud tuh kabeh wong rupese nek aku cek loro nasib itu kan berarti hati Anda tidak ajane nek sujud ya tok atine bisa baduke disujudne pangeran bar salat iku mumpun Gusti kabeh kersane jenengan kula dadi wong melarat ya kersane jenengan dadi wong sugih kersane jenengan melarat ya potensi min ahlil jannah liwat sabar sugih ya potensi min ahlil jannah liwat syukur liwat lomo bodho ya potensi mlebu swarga Gusti barokah bodho kula tawaduk be wong alim. Mana sing alim ya baru kayak pulang alim sakit mulang wong bodoh. Semua itu potensi menjadi alat kita min ahlil jannah. Itu jenis sujud tenan. Kulo nu tak rasakno tenan. Wis anggap ae misale kita dadi kiai, kulo lah sing kulo ngalami kulo nyontok nang dia repot nyontokno kulo mawon. Kulo nak ndek santri kok roh hake kulo sebagai guru. Misale dihormati, mbok disalami templek, mbok wis syukur, piye-piye giling-gilingan nak ulama itu terhormat. Ulama itu dicukupi pangeran ana sing ngekeki dhuwit. Tapi nak ana wong sing ra ngekeki dhuwit dan itu akeh jumlah iku alhamdulillah mereka ana hisab. Kan padha enak. Iki nyata kita memang betul-betul takut hisab. Mau kabeh santri ngekeki dhuwit yo bingung tenan. Hisabnya berat tenan. Ana dhuwit jatah susu anak, jatah SPP. Wah kan hisabnya berat. Paham ya? Ya sudah seperti itu semuanya baik. Makanya Rasulullah itu tidak pernah majibno apa-apa. Diaturi Abu Bakar ya diterima, diaturi Utsman ya diterima. Tapi Nabi, mayoritas sahabat ya iso ngaturi Nabi ya enggak apa-apa karena dunia itu makanya dengan Nabi jika ada harta datang ke kamu dan kamu tidak tomak maka harus kamu terima. Dia itu rizkun sakohuwa ilaika itu rezeki yang dikirimkan Allah ke kamu.
Tapi jika ada datang, kamu harus syukur. Biar ngeringakno apa? Ngeringakno hisab. Itu jenis sujud tenan. Jadi wong itu kudu sujud tenan yang pangeran. Makanya disebut sujudul qalbi, sujudul maruf abadah. Sujud hati, sujud sing enggak pernah itidal. Hati sekali sujud itu yaumil qiyamah ngene kok. Sujud terus. Makanya ono sujudun laruf abadah. Jadi saya Zabidi sing nyari ihyan. Ada sujud yang setelah orang itu sujud tidak akan bisa itidal lagi, dia akan sujud terus. Itu disebut walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi. Cuma masalahnya ada dua sujud. Kadang sujud kita tau'an, kadang sujud kita apa? Karhan. Nah kita kalau bisa jangan sampai sujud yang apa? Karhan, karena kepeksa. Misalnya ngeten contoh gampang, ini yang kula alami. Saya misalnya punya anak namanya Hasan. Saya sebagai seorang bapak melihat ini anak saya. Saya harus menyekolahkan dia, harus mempelajari dia. Oke, saya ini jenis himmah. Dia jenis apa? Himmah. Terus saya sebagai orang alim yang tahu kodok kodar, saya tahu saya tidak akan bisa melangkai kodok kodar yang ada pada anak saya. Berarti saya sudah iman kodar, tapi ya tetap punya apa? Himmah. Tapi saya tetap manusia, punya sisi-sisi lupa. Lali kodok kodar, ya lali naiku anak. Kadang ngamuk, kadang tersinggung, macam-macam. Nah ini disebut Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kadang kita kecewa be anak ngamuk nganti seperti itu. Bocah kok ngene. Padahal pas mulang ngaji pas waras kabeh wis ditulis ning kodok kodar. Bariku ngamuk wis astagfirullah. Ya kan malaikat nulis kuwe samra bingung nang wong. Pas mau ngaji, wis kabeh kodok kodar kudu rido bareng mulai bojone merenggut. Gak ngregani wong lanang. Kodok kodar wong ngeran ning wong wedok wis ngono iku kelakuane wis ngono. Nabi sing nabi wae ora duwe solusi kok kowe. Lha nabi mau ngendikan ngene tok wong wedok kadilailil awas kaya iga sing bengko. Nabi ora jawab solusine. Mbok kecengno langsung putung, mbok barno tetep bengko. Nabi ora gawe solusine kok kowe gawe solusi. Terus nabi rasa takut. Lalu gimana? Kok nabi mau ngendikan ngono tok? Kau salah lu bagi mana cari ulama nabi raga solusi kok kowe gawe. Jadi kayak kayu sing bengkok atau nopo iga sing bengkok. Mbok lurusno secara spontan utung, bengkok kok paksa lurus. Mbok baro bengkok dajar kancaku. Iku carane iku. Lombok dilus. Masih atas ngamuk dilus cara gendeng. Lha nak kayu bengkok. Oleh ngelus kan kapal lu kan suwi toh dinget dilus suwi. Masalahnya nak lagi mangkel kowe mbok lus ora gelem. Mbok kasar. Betul. Tapi nak ulama sing bener ya ape ra ngono. Lha apa sing bengkok bojomu tok. Lah kowe dhewe bengkok geger. Padha bengkok kok geger. Padha bengkok kok napa? Wis biasa wae. Jadi paham ya, jadi kabeh iku sujud ning pangeran, ya. Tapi nak iso dilatih sujudul qalbi. Gini ku sujud sak napa? Saat ini. Ya carane nggih diilmiahno sithik. Diilmiahno ngeten misale nggih, misale sampeyan iso nglakoni ra apa-apa, pokoke ilmu dilatih. Nabi Ayub ora loro. Loro iku 18 tahun. Kilae 8 tahun. Terus ketika loro ora tau ngeluh ditakoki bojone, jenengan ku nabi. Dungo juk pangeran mari mesti langsung mari. Kenapa jenengan gak dungo juk mari? Aku sehat umurku piro 80 tahun. Aku loro piro 18 tahun. Akeh disehat be loro. Kita sekata sehat. Ya wis saiki berarti kan ya wis kudu syukur wong akeh napa? Saiki bojomu ngamuk trene kan pendak bojo. Berarti kan esuk jam itu sampai jam berapa ini jam berapa? Jam berapa? Itu. Nanti jam berapa? Walau apa nanti dhuwur. Ya. Jadi trene ngamuk kan misalnya jam itu sampai jam berapa? Walau, besar. Sekarang jam lah, ora kuat ngamuk orang jam ora kuat. Sak jam lah. Wong anggere barados mari. Kok dalu wis dikeluar di ruhin mari. Artinya jumlah ngamuke mbek nyenengnone akeh ndi? Akeh ndi? Kalau ditongko tukaran terus anak akeh. Berarti kan trennya kan 1 hari 1 jam banding 23 jam. Jadi sekali-kali tidak bojo ngono ngamuk 1 jam damai 23 jam.
Bagus apa buruk? Bagus. Wis ngono carane delok iku. Ya wis dilatih, carane riba ngono dilatih-latih. Ya meksa-meksa kok dilatih. Kula nate dibantah tiyang. Zaman kula mondok kan dhisik mondok ku masak dhewe. Oh golek kayu angel tenan. Mangan iku ora sudut, tapi masak angel. Mana ini sedih, kok masak golek kayu sik, golek kangkung sik kan angel ning sawah. Bulet lah masak cara diserak. Wong kula menangi nak mondok iku mek banyu nggih nimbo. Lah sarang ora ono banyu napa tawa, nak golek banyu tawa iku 2 kilo. Ngono sebagian golek banyu tawa, wae suwi walhasil masak iku sak jam. Bareng mangan 10 menit. Bareng rukun sing weteng elek-elek. Wah, wedi kalah mek kancane kan cepet. Bocah niku protes, gak sudut Gus ya, masak sak jam mangane mok 10 menit. Cangkemmu utekku sing apik. Wareg buta mangan nae iku buta 6 jam nae. Iku caramu mikir aja ngono. Wong ora bakat ulama yo ngene iku ini. Mestinya cara berpikir mangan sak jam bisa dipakai 6 jam ke depan. Nah, weteng apik malah iso 10 jam gitu. Nah, itu berapa jam dari mangan? Piro. Lapar. So kemangan pertama, kemangan kedua. Ya, jadi bojo ngamuknya sak laline jare. Oh, itu carane sujud ya dilatih. Jadi carane nglatih kok Nabi sinten sing gudiken lho. Nabi Ayub. Saat Nabi Ayub tuh, ngeron cerita gudiken mesti ya gudiken biasa, ora koyo situ critakno kitab-kitab dari macam-macam wis loro ngono. Dadi carane ngeling-eling ngoten nggih. Dadi gudikene larane pirang jam atau pirang dina dibanding napa sehat. Misale bojo yang ngono. Kowe 20 tahun rabi damai, terus bojomu mangkelno 2 dina, seling-eling 20 tahun damai iki mangkelno 2 dina. Cek surplus cara dagang iki cek bathi. Yo wis carane ngono dilatih. Tapi kamu nak iso latihan wis ngamuk tenan. Mulane tak kon nglatih kok kandhani kok bantah. Hikayatun. Utawi iki kono hikayah. Fahabli zallati waqfir. Soal pujane anut sampean wis. Fahabli taubatan ya umum kita. Fahabli taubatan. Wa amin lan kula aturi nglakoni panjenengan ingsun muamalatal karimi. Kelawan kaya oleh wa amin kula aturi muamalah panjenengan ingsun. Maksudnya berlakulah kepada kami muamalatal karimi kelan kaya berlakune tiang-tiang sing lomo. Wasabit nilan kula aturi netepno panjenengan ingsun ala nasil qawi ing atase dalam sing cecek. Hikayatun hadi hikayatun. Iku ana cerita. Qadimara wa sapa Imam Sibli ala Ibnu Mujahid ing atase Ibnu Mujahid. Fa'anaqahu mongko ngrangkul hu ing Imam Sibli sapa Ibnu Mujahid. Wa qabbala lan ngambung sapa Ibnu Mujahid baina ainehi ana ing antarane lipat lorone sinten Sibli. Mriki lho. Kening lho cara wong Arab nak seneng nak ngambung mriki. Wong Arab. Wong Arab yo aneh nak seneng wong diambung bathuke. Cara Jawa aneh. Wong ngambung rukun, mau dibilah tenan. Wong Arab nak seneng dicekel cek bathu. Sirah itu cek terus dia turun Jawa kan aneh. Kowe iso bayangno ngambung Mustofa kan wae. Oh wong 200 roti ngambung kan. Wong Arab sak seneng wong cekel lho. Sirah cekel tangan loro cek terus. Apa? Diambung bathuke ngono. Cara Jawa kan boten. Tapi saya wong Jawa mulai entek kaya wong Arab. Saya pejabat-pejabat nak salaman apa? Arab, kalau nonton TV, juga saya nak salaman apa? Arab. Wah repot kau, aku sendiri isin salaman Arab malah. Waktu balalan ngambung sopo Ibnu Mujahid, bena ini antara anu pipat lorone Sibli. Fasu ilam kadin takoi sopo Ibnu Mujahid, andalika saya mengkonon takbili Ibnu Sibli. Fakola, mongko dawa sopo Ibnu Mujahid. Di kalau tak muka dimai cerita riyen niku cek ono tradisi waras. Jadi ulama selain terkenal alim ning zaman uripe, niku ono tradisi antar ulama yang masih hidup itu nyipi ketemu Nabi. Sehingga ulama itu disahkan langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umpama ukuran iku kok nganti di zaman akhir ya taqabbal wa minna minkum taqabbal ya karim. Kok kiai ne sing dadi idola yo ra jelas, sing idolane padha ra jelas. Ya, tapi kok apik zaman akhir nggih. Ngoten niku ora usah ngeluh. Hari ini mau adat, jadi misalnya Imam Ghazali terkenal,
Terkenal terus ana ulama salat hajat ngarepe Ka'bah. Piye tentang manusia sekarang kok berpegangan pada Kutubul Ghazali. Terus ngipi ketemu Kanjeng Nabi, dekne takok ya Rasulullah, qad aqabna soala Ihya'il Ghazali. Sekarang manusia itu kesemsem yang Ihya'i sinten? Misalnya, lalu menurut Anda kitab ini bagaimana? Rasulullah ngutus Sayyidina Ali, Iqra ya Ali. Terus diwaca be Sayyidina Ali, Rasulullah seneng terus takok Ainal Ghazali. Terus Imam Ghazali datang ngambung dengkule Kanjeng Nabi. Ya terus setelah itu ulama tadi cerita bahwa Ihya benar-benar kitab yang hebat sing sah. Merga kufa ini ra'aitu Rasulullah kata. Begitu juga Imam Bukhari. Ada ulama ketika Imam Bukhari ngarang Jami'us Sahih Al-Bukhari, dia belajar Kutubus Syafi'i. Dia fikih sekali, sangat fikih sentris. Dia selalu hanya belajar fikih, hanya loh. Ketika dia ketiduran, ketemu Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Kanjeng Nabi digandeng, digojlok. Kanjeng Nabi seneng gojlok. Ilama tatadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitabi. Kowe kapan men sinau fikih Syafi'i ra tau sinau kitabku ya. Wa ma kitabuka ya Rasulullah. Lalu kitab engkau itu apa? Qal kitabun allafahu al-Imam Al-Bukhari. Kitabun allafahu Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Kitabku ya kitab sing dikarang Muhammad bin Ismail. Maknanya kitab apa? Bukhari. Jadi dulu itu ada tradisi seperti itu. Burda darani burda karena dia sakit mimpi itu Nabi terus dikai kemul napa diusap wonten terus mari. Darani napa? Biasa niki niku ora usah mbok gawe ukuran yo repot. Mergo kowe misale gawe ukuran ngenteni ke disanu Nabi ke dhewe ra mimpi ketemu Nabi. Kadang ya sing mbok idolakno lan atau mimpi ketemu Nabi kan padha peranane. Tapi ki aja ngukumi sesuai terbatasnya kamu. Bisa saja banyak orang mimpi ketemu Nabi, cuma Anda tidak dengar. Kalau yakin di zaman akhir pun masih banyak orang yang sering mimpi ketemu Nabi. Cuma karena mereka takut riya mungkin tidak cerita. Atau takut fitnah tidak cerita. Karena sekarang sudah ruwet mengatasnamakan mimpi ketemu Nabi kadang unsurnya politis. Bulet saja. Kenapa? Kue engkar di sawayo, percaya sawayo. Orang bodoh bulet deh, bodoh apa? Tapi kalau dulu itu lazim, ukuran ulama konsensus itu dulu pasti ngipi ketemu Nabi. Itu tadi kayak Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Bukhari. Yang masyhur bahkan Qadiyat itu gak pati seneng lu Imam Ghazali. Marine gara-gara ngipi ketemu Nabi diingatkan. Saleh Ghazali kok ora mbok senengi. Sampai seperti itu, bukan masyhur. Guyonan-guyonane Kanjeng Nabi mek Nabi Musa. Sama delok teng sarah-sarah Ihya. Kanjeng Nabi nate guyon tentang Nabi Musa. Ulama umati ka ambiya'i Bani Israel. Ulama umatku pintere kayak Nabi Bani Israel. Nabi Musa gak terima. Bagaimana mungkin ulama setingkat Nabi? Sak pinter-pinter ulama itu mesti ora levelnya mbek Nabi. Walhasil Nabi Musa gak terima. Terus wamanil bayina, lalu buktinya apa? Terus Kanjeng Nabi kembali Imam Ghazali. Ditanya, iki loh, contohnya iki ini. Ketika Imam Ghazali ketemu Nabi Musa ditanya, Mas muka, nama kamu siapa? Jadi Imam Ghazali lucu. Ana Muhammad bin Muhammad. Jadi Muhammad itu 3 kali nih. Ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Sampai berapa kalimat itu? Ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Sampai 7 kali, Mbak. Nabi Musa ngamuk. Anda ini gimana? Tak tanya jenenge jawab cek panjang. Ketakoki jeneng kok jawab sampai 7. Termasuk muni Asy-Syafi'i At-Tusi Asy-Syafi'i, bahwa saya ini orang tos yang bermadzhab napa? Syafi'i. Terjawab Imam Ghazali, kalau saya masih kepanjangan Anda ya. Sing tanglet jenengan zat sing ya alamus sirra wa akhfadat sing ngerti rahasia jawab jenengan kepanjangan jan. Wama huwa dari Nabi Musa. Apa itu? Terus Imam Ghazali jawab, Nabi Musa kan pernah ditanya Allah, wama tilka biyaminika ya Musa. Yang kamu bawa tangan kanan kamu itu apa? Jawab Nabi Musa kan panjang. Qala hiya asoya atawakkau 'alaiha wa husyu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Niki tongkat Gusti. Kena tak nggo macam-macam. Nggih nutuk-nutuk napa ta napa. Pokoke walhasil jawab
Mestinya Anda hanya menjawab hiya asoya. Takoi yang di tangan kanan amu apa kok jawab hiya asoya atawakkau alaiha wa husyu biya ala ghanami wa liya fiha ma'ribu. Malah pangeran diterangno niki tongkat Gusti. Kangge kula mbekaki wedhus kula. Kangge kula menghalo nak ana serigala. Terus pangeran malah diterangno dan yang lain-lain. Wa liya fiha ma'ribu. Ma'rif maknane hajat dan masih ada fungsi yang lain-lain. Pangeran diterangno dan yang lain-lain. Nabi Musa akhirnya mantuk-mantuk. Oh iya. Mereka sing diceluk Imam Ghazali ra kowe. Celuk kowe takut kalau minkum takut kalau apa? Dulu itu lazim, saya ulang lagi. Dulu itu lazim. Sehingga nanti cerita yang di sini gitu. Imam Sibli dolan teng Ibnu Mujahid. Ambek Ibnu Mujahid dicekel sirah terus diambung keningnya. Ada orang yang tanya, kenapa Anda sebegitu hormat ambek sinten Sib? Terus kata Ibnu Mujahid, saya mimpi ketemu Rasulullah dan Rasulullah mencium kening yang keningnya siapa? Imam Sibli. Paham ya? Saya kira usah ngenteni ngono. Tapi ditektir kan, ditektir. Kok Nabi ngono kowe tak cium tenan kene. Tapi kemungkinan itu kan ya mungkin orang mohal. Tapi bisa ngukur. Mending waktu Nabi ketemu Abu Lahab. Qala fasulan dari faqala ra'aitu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi naumi ing dalam turu waqat aqbala teman-teman ngadep sapa Asy-Syibli Imam Syibli faqaman Nabi maka dimeneng sapa Nabi ilahi mari Imam Syibli waqat balalan ngambung sapa Nabi bena ainehi ing antarane mripat lorone wa lutan kening wa fakultu ya Rasulullah ataf alu hada bisyibli. Jadi Ibnu Mujahid itu ya lucu ketika ngipi ketemu Rasulullah itu ngambung Syibli. Ngambung seneng nih. Itu dari Ibnu Mujahid takok ataf alu hada ya Rasulullah bisyibli. Mosok Syibli mu jenengan ngambung nganti ngono. Qala na'am. Jabe Nabi, qala dawuh sapa Nabi na'am yo. Innahu saat ini Imam Syibli kula misol ora salat sapa Imam Syibli faridatan ing fardu illa wa huwa kecuali ka Imam Syibli yaqra'u ma tasawwuf Imam Syibli khalfaha Allah ing sak dhuwure ta sak ngurine fardu maca laqad ja'akum rasulun min anfusikum sampai ila akhiril ayat yang berarti sampai nomor fa in tawallu faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Jadi itu mulane banyak kiai yang maca itu juga. Di santri kula mbak-mbak sering maca niku. Ini pancen sanate ngoten. Wa yaqulu lan dawuh sapa Imam Sibli sallallahu alaihi ya Muhammad. Terus fasa'al tuh itu ngipine Imam Ibnu Mujahid. Ngipi ngerti dialeke Kanjeng Nabi mbek Imam sinten Sibli. Wes ngono tok. Terus fasa'al tuh mongko takok ingsun Asy-Syibli Imam Sibli amma yaqulu ba'da salat fadza karomislah. Iku bukti nak man ro'ani fil manam faqat ro'ani haqqon. Kula baleni malih ya. Ibnu Mujahid kan ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngambung keningnya Imam Sibli. Terus Nabi menjawab alasannya ngambung mergo Imam Sibli nak bar salat maca laqad. Oke, itu disimpan oleh Imam Ibnu Mujahid. Ketika ngetes Imam Sibli ditanya, jenengan nak badhe salat maca napa? Nggih jawabe maca laqad ja'akum. Berarti antara jawaban Imam Sibli itu sama dengan kenyataan mimpi ini sinten Ibnu Mujahid. Nanti disebut man ro'ani fil manam faqat ro'ani haqqan fa inna syaitana la yatamatsalu napa bisurati. Wong sing ngipi ketemu aku dawuh Nabi berarti padha karo roh aku secara nyata. Mergo setan ra iso mindo-mindo napa aku. Fasal tu mengko takok ingsun Asy-Syibli Imam Sibli fa amma sanging perkara yaqulu kang ucap sapa Imam Sibli hu ing ma badha salati saute salat. Fadzakar mengko nyebut sapa sinten Imam Sibli mislahu ing sepadane mar'ahu Ibnu Mujahid. Maksudnya padha-padha wiridane napa? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Terus niki ya terus kula suwun senajan to sakniki nggih kula yakin tetep ono lah. Tapi nek riyen iku kados lazim nggih. Kados lazim nak tiyang niku kena dino utawi boten niku cek sering to alamat sange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kula yakin sakniki lah tesih kathah. Kula ngekseni tenan ya ada beberapa ulama yang saya tahu betul bahwa itu sangat dicintai Nabi sampai sekarang pun sangat dicintai Nabi. Jadi saya yakin dan bersaksi betul sampai sekarang. Saya pun masih tahulah banyak ulama yang sampai sekarang pun masih masih diawasi lah, masih dipandu oleh Rasulullah SAW. Makanya Imam Suyuti pernah
Kalau saya sudah tidak melihat Nabi dan saya tidak menganggap diri saya sudah ulama. Saking seringnya ngipi ketemu sinten, ngipi sinten, ketemu kanjeng Nabi Imam Suyuti. Bahwa itu mudah sekali, logikanya mudah sekali karena ruhul anbiya Nabi itu tidak pernah mati. Nabi itu tidak pernah mati. Karena logikanya gampang. Kalau para syuhada saja tidak mati, wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat. Sebagian apa? Wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat. Sekarang Nabi itu siapa? Tentu Nabi itu sayyidus syuhada. Kalau para syahid saja tidak mati, apalagi ketuanya para syahid. Sehingga Nabi sering dawuh dalam hadis-hadis. Nabi itu kalau dawuh itu penuh optimis. Kata Rasulullah, "Ono apal tekenge ngeten. Hayati khairun lakum, wa mamati khairun lakum." Jong aku nak urip ku ya apik kanggo kowe. Engko aku nak wis mati ya apik kanggo kowe. Hayati khairul lakum, wa mamati utawa wafati jenapa? Khairul lakum. Fa amma hayati fali asunna lakum as-sunan. Nak aku ijek urip, jong aku ijek iso mulang kowe. Ya nak aku ijek urip, berarti aku ijek mulang kowe. Fali asunna lakum as-sunan. Saya masih bisa ngajari sunnah-sunnahku. Terus ketika saya meninggal, aku jajar pangeran dewe Nabi. Fa inna a'malakum tu'raduna ali. Aku nak mati malah kok jajar pangeran. Terus ngamalmu kabeh saiki termasuk sampean-sampean iki tu'raduna aliyah diperlihatkan ke saya. Ketika saya melihat baik, maka hamid Allah Ta'ala, saya akan muji Allah. Ketika aku melihat buruk, saya akan memintakan ampun. Mana aku gubeten wong khusuk sing khawarit. Wong nabi sing bikin konstitusi Islam enak ana umate salah kepikiran iku dijalukno sepuro kowe khusuk amatir nek ana salah cek kepingin wong sing salah kena napa ah. Api ya kelakuan. Lah nabi sing nabi wae nak roh nak aku jejer pengiran, nak kowe ngamal apik, hamid tuwa. Nak kowe elek, aku njalukno sepuro. Lah ini sesuai dawuh pengiran wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad, kowe kudu njalukno sepuro kanggo awakmu dhewe lan kanggo kabeh wong sak dunya. Lha iku sirine kula nu jarang istighfar. Muga kula mantep istighfare Nabi luwih mandi dibanding istighfar kula. Tapi kaya jangan takut dosa kan. Tapi kira bener aku kualat. Mane wong kadang-kadang istighfar iku wis biasa ae. Ora krana sombong mergo iktifak ngalap cukup istighfar sini kanjeng Nabi. Tapi cuma ngalap cukup terus ora istighfar iku jenenge salat. Ya udah difahami.